Wih, gandul mimbar gede-gede banget ya, sayur enak wih. Tak nembung lah. Bar, Apa? gandulmu kok gembel tenan kayak gede-gede. Jaluk lah enggak? Ya wes lo tinggal ngepek wong gandul wae kok. Oh ya, Ya. enak banget itu sayur. Gila, Bar. Aku njaluk sing cili wae lah, Bar. Ya Allah, angel Bar. Nah, kurang sayur dhewe tadi sing cilik wae lah. Akeh rakyat yo. Wis lah sedengan iki. Bar, matur nuwun ya. Sayur iki. Lali sih mau nggak jaluk klopo sisan. Bar. Apa lo? Lali nggak jaluk klopo sisan enek enggak? Ya kuwi. Nah, Iki. yalah mending Gua aku ya. Iya, go wae lo. Oh, makasih ya. Ya. Yo dong singkonge mbok Cidul kok lemu-lemu eram. Tunggale oke meneh. Tak tembung wae lah. Tol. Hei, Iki dong singkongmu kok lemu-lemu eram sih? yo heeh, lemu-lemu ya. Heeh. Heeh. Tak jaluk lah enggak sih? Iya, iki bene trubus lho, Mbar. Kok enggak dipetik iki ndak matek lho. Nek dipethik ya enggak matek lah, justru tambah apik toh. Aku dhewe ora nyayur lho. Ya Allah. Padahal aku ndak matek lah ya, malah aku iso nyayur barang piye. Ya wes lah ana aku balik ya. Ya heeh. Ya Allah, wingi lho, tek njaluk kates, njaluk klopo nang mbak aku. Aku njaluk dong singkong enggak diwehi lho. Kok ndi bojoku iki? Kok ndi, Dek? Kae lho njaluk dong singkong nang mbok Citul enggak diwehi tapi wingi lho dek njaluk kates, njaluk klopo tak wehi. Lah pelit men lho. Lambo to. Darne ndi? Nang warung sirku golek rokok. Ya sesuk angger jalo aja diwehi genti ben kapok. Yo gembele rompoke mimbar. Tak jaluk lah sak sambelan tok mosok yo ora oleh sih. Waduh, lemu-lemu eram. Dia mimbare tak tembung sih. Mbar, Apa sih? lemu-lemu tenan iki. Ya iyalah. Jaluk sih. Nggo sak sambelan wae lah ya. Oh alah tol iku lho urung wayah panen. Ya lamban, Bar. Lah iku lho sak sing abang-abang. Jaluk sak sambelan wae sih. Malah tak wangi sisa yuk. Wingi lho tol enek wong nempel wae enggak tak wehi kok apa meneh gor kowe trimo njaluk. Lamban, bar sak sambelan tok lho paling sak meni iki. Apa, Dek? Iki lah kan jaluk lombar, aku nyambel sak menit tok lho. Lah penak men njaluk-njaluk kowe iki. Kok Alah mikir titik belas. tok. Wong ki nandur dhewe. Sidik tok wae lho nek tak kon nandur lah. Kowe lho Dul wingi lho. Bojoku njaluk dong singkong nang kowe ora mbok wehi, sedangkan kowe wingi njaluk gandul, njaluk klopo, diwehi to? Kiran saiki kowe njaluk lombok ora tak wehi, loro ora. Ya iya Wong ki sih. gentian. Ora sak penake dhewe. Ya wis lah, gak oleh lah aku tak balik, tak tuku nang warung. Balik kok kono. Iya mbok Citul ki sak penake dhewe ora kena nggo gentian blas. Wis jarke sesuk angger jalo aja diwehi.